nolok gareng ngapa? Gak tak masuk suara bareng. Aduh nolok gareng, aku kampung nolok gareng, aku kampung nolok gareng, nolok gareng. Aduh nolok gareng ngapa? Aduh tak masuk suara bareng. Gak tak masuk suara aku apa? Suaranya si nomor Prabu Ndorowati aku apa? Kok aku harus ngapusin karena aku? Gak tak masuk. Hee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 e
nolok gareng. Kowe lawani noto aku. Apa? Kowe arep ngewangi Durna? Eh ora. Colke nolok gareng, nolok gareng. Coba to suarane saka ndi? Nolok gareng. Nolok gareng, nolok gareng. Oh, sinuwun. Bekti kula. Wong edan ora. Ayo sing arep minggo sing buli muleh. Turnaino panalingane lolo macaring ratri. Leneng gak jangkaniro kapisanan aneng perang proto yuto ngong aneng perang proto yuto lole kentas lalu gembal manyar-manyar duk neng dungkul wana dadyala salah sati wana. Ayo, nebes kaya ngene iki sapa sing iso ngalahke Begawan Durna? Ora usah tumandang karya. Kula nggono sing wis mapan ning anggaku bakal ngrampungi karo kowe Pandhawa. Oh, Pandhawa mati lima cacahe. Ora ana sing iso nampa wahyu kanugrahan. Dewa bingung, wahyu tertentu ditampa dening Kurawa apa dening anak Prabu Duryudana. Durna wis kelakon gawe Srana Kurawa entuk kanugrahan. Wah, mesti bakal entuk bana prabaya sing akeh. Dunggahke derajatku. Dunggahke pangkatku. Oh, lantala. Werku Dara Janaka tak caketi aja mbok anggap aku wong tuamu. Ning aku wis dadi mungsuhmu. Bagus. Bejo iki harga miring. Ayo. Terjangkau dan tersedia di warung-warung obat terdekat. Iya. Ayo sora apa-apa. Wah, matur sembahan tanpa pepindhan. Heeh. Iki wis saya padang kanane jagat, Tru. Iya. Ya semoga-moga ora digawe peteng karo menungsane ya. Heeh. Nek wis padang secara apa, Cik? Keparengi Gusti padang-padang ya wis manut wae menungso iki manut wae. Heeh. Ora saya peteng ora kaya digawe peteng padang ya ben padang. Ben kabeh iso kiprah meneh ben kabeh iso mlaku kanthi becik meneh ben kabeh iso nyambut gawe kanthi apik meneh. Sing dijaluk ya pancen ngono. Ora padang kok digawe peteng. Heeh. Metune hoax-hoax sing marai menakutkan masyarakat itu harus disingkirkan. Ya. Ngono ya, Gong. Iya. Mergo saiki ngene wis ta ora usah dadak diwulang ora usah dadak dikandani. Masyarakat ki saya pinter. Iya. Masyarakat saya pinter, saya ngerti kahanane sak tenane mula wis los. Dol. Heeh. Rasa digawe piye-piye. Ngono ya. Heeh. Men ngendi-endi ya wayangan ngendi-endi ya dangdutan ngendi-endi ya campur sarinan. Seniman men do urip meneh. Iya. Iki mripate mung kari ketok separo seniman-seniman. Mendonongo kami kari separo mati ora urep ora. Ya wis ora apa-apa. Petro, apa Mas Garing?
Ora kaya bengi iki jan kowe nganggo klambi apa komplit iket surjan jarik. Jangan tiru rusak lho, Tru. Ora. Wis payu iki. Wayang telu sanggo urip pirang-pirang sasi. Ha iya. Telu payu 50 e. Wah. Elok ya. Ayo ben nang becane dhewe-dhewe kok. Kok ana sing wong, ana wong apa? Kok meri ora. Abu tamu didol 200 e ra pas. 200.000 wae. Buta sing boyo wae. Ya. Ya iso ora apa-apa. Mula nyuwun pangapura. Sono nak arep nyuwun lagu sing oka iki nanggap semalam. Ah iya. Wis cetha kuwi keturutan kabeh to. Heeh, ambo yo njaluk lagu 10 wis to. Rameng keturutan papat. Kuna omong semono ora. Yo sowan yo to. Nendi? Ayo neng kelurahan jauh bantuan. Tendiang sisan ora. Ayo sowan Ndara Sabto Arga. Ndara Sabto Arga ki sapa? Pertapan Sabto Arga Ndara Abiyasa sing para Pandhawa padha rawuh nang pertapan Ngukira Tawu. Wah iya. Ya sowan yo munggah gunung iki. Ha. Mau gending apa to? Ora sanggo gending-gendingan, gending ki suwe. Gambir sawit po. Rasa. Anu gati padha sih. Lho. Gati padha sih ki patet pira? Kok senengane ngarani gending sing ora pas ora. Yo, sowan yo nang yo karo bapak wis ngawe awis kon dhuwur kae. Bapak munggah sih wis. Heeh. Anak-anake do ditinggal ya wis ora apa-apa awake dhewe nusul yo. Ngen angin amitit milir Lumaro Lumaro Thank you.
Kalanggiwana gelar pandahan pun sara inon lera kekunang suram sorote tambatang om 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 mas tunomo sidam Karing bawono langgeng utu kungger Puntadewa wonten timbalan ing adhawuh Kanjeng Eyang utu Prabu Ndarawati Arjuna padene Werkudara I wonten dawuh Eyang I wonten timbalan ing adhawuh Kanjeng Eyang wah abiyoso kakekku piye teko tanggaping sasmita kelawan apa sasmitaning dewa ingkang wis Eyang tampa Lamun dina samengko pune yang sinror naroyo dining poro jawoto supaya dadi lantaran tumedhak ing wahyu kangaran wahyu kamulyan Puntadewa wonten timbalan ing adhawuh Kanjeng Eyang saka penemuning pune yang ingkang pantes lan trep supaya nampa marang wahyu kamulyan ya kuwi para Pandhawa dene dasare apa Teko pune yang wani mesthekake lamun Pandhawa ingkang nampa wahyu kamulyan kuluk sejatine pune yang wis ngawruhi lamun para Pandhawa minangka utusaning adil ya kuwi gawe tentreming jagat sawigung mongko mulyane wong urip ana ing alam padhang mono lamun ora sinartan tentrem atine ayem penggalihe tan wurunga bakal ora bisa nggayuh ing winastan kamulyan Ya mulyaning lair, ya mulyaning batin. Mulyaning lair lamun to kecukupan kelawan apa ingkang usinandang mulyaning batin lamun to uripe kuwi migunani tumraping wong akeh. Mula ngger Pandhawa aja kendhat nggonmu tansah tetulung marang sak pepadane ngurip. Aja kendhat nggonmu tansah paring buga wong kaluwen paring sandang wong kawudan paring teken wong kalunyon iku mau kabeh sayekti kinarya tapa nggonira mapan ana ing alam padhang nggih menapa ing sampun maduka dawuhaken tartemtu Pandhawa mboten badhe selak Kanjeng Eyang dene Kakang Prabu Ndarawati ingkang tansah angulati kelawan utu-putuku Pandhawa aja kendhat Gonmu tansah jejeke marang kang bingkong aja kendhat gonmu tansah benerke kalawan kang luput sabab becika dikaya ngapa Pandhawa mono titah sewantah ing kedunungan ina lali sawah apes kelawan mati elingno namun nedeng lali dandanono lamun nedeng ina inggih ngestaken dawuh paduka Kanjeng Eyang kanthi kaya mengkono Gonira urip oneng palem padang bakal gayuh kelawan tentrem lan ayem. Wong kang wis kasembadan gayuh kelawan tentrem lan ayem mau, sayekti bakal bisa ngrasakake kelawan kamulyaning urip. Mula kang sangka kuwi nggir. Wahyu kamulyan kuwi sayekti ora mawujud lan ora karoso lan wis mapan ana ing angganing kita putu-putuku para Pandhawa sabab mulyaning kita ya mung kita dhewe ingkang bisa gayuh. Lampun merucut nggon kita nggayuh kamulyan sayekti selawase urip kita mbak buya bakal bisa ngrasakake apa ingkang winastan mulya kuwi mau nggir Puntadewa Arjuna apa dene Werkudara miat langeneng kalanggiwan aglar mandan moncar
rampung tinon ler kekonang sorom-sorot tetahan badang asoran bacaring purnameng kekono dasari mongso katigo Kanjeng Eyang menapa ing sampun paduka dawuhaken tartemtu ingkang wayah badhe nindakaken menika menggaturipun ingkang wayah pun Puntadewa. Yo semono ku aku abiyasa akeku aku mesti nindakake apa sing dadi dawuhmu. Inggih Kanjeng Eyang menapa ing sampun paduka dawuhaken tartemtu dadi nandhi wonten ing mestaka dening ingkang wayah pun Madukara. Kanjeng Eyang Saptawarga syukur yen to kaya mengkono ndak suwun marang ngersaning dat Kang Purwengdat. Muga-muga apa kang dadi pangandikaku ora mrucut kelawan kersaning para Jawata, wahyu kamulyan ya mung para Pandhawa ingkang keduga nampa nggir. Pandhita kang karawang sepindha kumbang. Daya ingkang rumasuk kelawan anggamu kula Pandhawa. Sayekti iku tumedhak ing wayu kamulyan ingkang wis mapan ing anggane Eyangmu ing Saptawarga. Inggih Kanjeng Eyang. Nanging aja daya-daya bungah kang dadi atinira ulup Puntadewa Werkudara Janaka lan kabeh. Wayu kamulyan bakal ora rinasa dening kula putuku Puntadewa lamun datan sira gayuh pribadi jumbuh kelawan ingkang wis tak dawuhake. Duwen ana penggalih ingkang tentrem lan ayem. Nyingkirana watak kelawan durga ngongsongso kulina meper kawan mubal babal hawa nepsu. Satemahing kono bakal ngrasakake urip tentrem lan ayem. Sawise urip tentrem lan ayem sira bakal manggih kamulyan ingkang sejati. Nuwun sewu kula ingkang sowan panembahan. Matur panembahan abiyasa. Sewu lepat ya Agung Pangaksami. Pono kawan Petro, nggih. Eneng ngopo pono kawan mlayu-mlayu munggah ning pecerabahan pertapan Saptawarga. Menawi mboten genting swasenipun, kula mboten tartentu mboten badhe minggah wonten ing pertapan Saptawarga karena menika sampun status waspada. Petro njaluk didugang raine ora. Ndang matura. Saking ngandhap manguwa-uwa sumbaripun petak acio-cio. Pak, petak acio-cio ya, Pak. Iso omong kok ora ngerti tegese petak acio-cio iki. Petak kuwi basa Jawa, cio-cio kuwi basa Cina. Wantil mudar ora. Takoni urang radong kok seneng acio-cio ora. Cia-cium, cia-bum. Ngantul lah. Semar kira. Kakang Semar kok seneng aneh ngunul. Kalo ini kali anak-anak, kalo ini buat risau serius. Sopo ingkang nyumbari pono kawan. Begawan Durna nyuwun tumuruning wahyu kamulyan menembak. Werkudara. Iye. Aja kaget lamun Petruk matur yen to ingkang gawe geger penemban Durna ya bener kuwi wong sing menehi ilmu kelawan sira.
wong kang menehi ilmu kelawan Werkudarapa dene Janaka, nanging yen to pakartine Durna mau wis kleru saka dalan sing bener, wajibe mbok benerake. Yen Durna wis minggok satus bengkong pakartine wajibe mbok jejegake. Mungguh kuwi wong kang kepengin gayuh kamulyan sejati, nggir. Jaya Merata imbang yen padha-padha. Aku wis ora nganggep Pandhawa kuwi dadi muridku. Aku wis ora nganggep Pandhawa kuwi dadi siswaku, dadi anak-anakku. Sing gumana-mana sik ana ing paningaling Begawan Durna, ya kuwi mung bangkene ing Pandhawa ngatang-atang ana ngareping Begawan Kumbayana. Werkudara, Janaka, yen perlu sapa wae sing berani karo Pandhawa? Rawe-rawe rantas malang-malang bakal butuh. Sang gansing langit kelap-lapaton lir kinsang ing risang mawe gandrung bupa penemban Janaka, iya, areng apa kowe? Bupa penemban kula aturi mut dhateng Purwodusina menawi bupa penemban kepareng ngersakaken wahyu kamulyan kula caosaken tangan kula kekalih nanging sampun ngantos nilar dhateng tata kramining kabrahmanan bupa penemban Durna. Oh, ora sang dadak ngelike karo aku. Pintra Jara Langit isih menang Begawan Durna tinimbang kowe. Apa mbok anggap aku lagi lali? Apa mbok anggap aku lagi lerwo kelawan kewajibaning kabramanan iki sing bakal tak tindake? Ya kuwi netepi marang pujangganing nalin negara Ngastina, pujangganing Nata Prabu Duryudana. Yen aku ora iso gawe Nata Ngastina Prabu Duryudana entuk kanugrahan wujuding wayu kamulyan. Oh, tutur ketawur ora ana gunane aku urip nang alam padhang. Bapa penemban mboten saged kula emutaken. Anggemu aku lali, ngono apa piye? Tok elingake. Kowe areng apa kowe, Mbok? Janaka kowe areng apa? Nah, bapa penemban mboten saged kula emutaken kepeksa kula wantun kan panjenenganipun bapa penemban Durna. Alah. Ngelmumu saka aku. Kasantikan gunakan uragan sing saiki mapanen awakmu ki kabeh saka aku. Nek kowe menang karo aku, sasat kowe iso njara langit. Ayo, cobanen Janaka legane atiku. Werkudara ngapa kowe? Kowe dadak mlumpat bareng apa? Kowe dadak mlumpat bareng iki apa? Wah, kuwi tegel karo Janaka. Ora tegel mergo apa? Aku ora anggap Janaka anakku. Aku ora anggap kowe iki anakku murid. Wiwit dina iki Pandhawa dadi mungsuhe Begawan Durna. Wah, yen ngono ora ana gunane aku nyembah karo kowe. Ora usah dadak tok sembah. Ora apa-apa, oke sing nyembah karo aku. Yen kowe ora gelem nyembah karo Begawan Durna, Kurawa kabeh nyembah karo Begawan Durna. Wah, aku kudu ngelingke karo. Ayo, war ngopo Werkudara? Ora pas silamane kita iki. Thank you.
Bapak penemban Durna Digdaya. Mboten kandika nyono-nyono wonten hawa panas ingkang dawah wonten ing jonggo. Kados dipun cokot dening raseksa. Kula dawah dipun getak Koko Prabu. Winadalah. Janaka mustikaning jagat sopyaning bawana kok kalah karo Begawan Durna cara aku isin. Nyatanipun kawon. Kringetmu nganti kaya mengkono. Inggih. Kono ngasukono. Inggih. Sotyaning rat lananging jagat kok nganti kalah karo bagandurane cara kula isin cerew. Syukur senengane kok melu-melu asir kula niku ya ngelek karo Sindoro Janaka. Wah kowe ya kalah. Alah kaya ana sing nyokot guluku. Wis mateng kok dicokot. Aku kira omong karo sampean. Aku ki meng ngrasani. Mundur kena mesake. Kuku poncono kok ora digunakke. Ora tedas. Wah, urung tak gunakke aku dicokot kaya wujuding buta. Guluku kaya ketancep siung. Semrepet nang mripat. Wah, mundur Pak Kudoro. Yo. Kuku poncono kok ora digunakke. Poncono kok matamu. Lho. Iki ngopo to? Mumet to. Mumet kok ngembruki ratu lho. Iya, iya. Nola gareng nggih. Saka ngendi? Lho, kula niku nek kala bendara perang niku tidak mangku tangan. Mesti mbelani. Lho, kowe ya melu perang. Lho, piye to? Mbok mau meresani. Eh ladalah dikapak kowe cokot. Urung mateng barang dicokot. Kowe digetak ora digetak kontal. Mesake awakmu ringke mundur, nggih. Ngapa mencicil? Reng ora gonjong klet kowe wis payu e. Bosok. Rusak cilaka. Lho kok anggang tekan kene? Oh maju mele kula niku. Ndek semboyan kok. Lho, semboyanmu apa? Aja nganti kalah. Kalayan wis tekaning pati. Bagus. Ngono kuwi sing tak karepake. Satriya iki aja nganti kalah. Kalayan wis tekaning pati. Iya. Lho kok iya piye? Eh anu heeh. Isih kalah. Tesih kalah. Mundur kono. Ngasuk nggih. Ah. Apa mencicil terus? Gede dhuwur ra wani gelut ora. Ora kok cepet banget oleh perang iki. Oh, metu ngger kali to. Oh, liwat omahe obro. Mulane kok gelis metu kono. Nek ora tak drei wetenge. Mundur kono. Weteng jelus yen tegel kok ora. Jane wis gunane asik e. Iya. Perang meneh nggih. Kalah kula wis ngerti. Mari sampean sing ngomong sik, kalah apa menang kula wis jujur mawon kalah kula. Iya iya. Mundur kono nggih. Ngapain nggih tak ngasuh? Iya wis ngasuh. Anu medhari iki mawon. Kok weruh ya? Monggo nek ora weruh, mundur kono lho garing. Dis. Nggon weteng, dis. Nggon dengkul, dis. Nggon bokong, dis. Eh. Sokor gejepe tuwit to. Gejepe apa truk irung? Gejepe tuwit. Aku wit pas nyawang, irungku pas maksulep ngono. Tak dudut. Kok
banyu, prek. Dapurmu. Nolo gareng Petruk Bagong mrene. Begawan Durna kae ora baen-baen nggih. Kae dibantu karo wong dandang mangore. Lho, sapa wong dandang mangore? Perjineman balane Betari Durga. Weh, setan alas. Terus kowe wong telu kudu iso ngilangke sing manjing ning awake Durna ae. Caramu piye, Mbok? Aku ora weruh ning kowe wong pinter-pinter, kowe wong licik-licik. Kudu iso nggunakake karti sampeka. Ora iso, aja takon dosa kepruki sirahmu. Wis kono tandangi. Nala gareng. Aku ngerti kowe wong licik. Ora iso ngalahke kepruki sirahmu. Wis, penake. Tak, Kresna. Kuwi ngopo ireng? Mangkel aku. Omong apik alus kok mingkon temandak karya kok. Ora iso ngetokke demit sing mapan ning awake bakan duno kepruki sinamu. Ayo ratu kaya terus. Ayo. Ngendikane adhimu mong wong kere ta Tru. Heeh. Sing go kurban kok kaya adhi-adhiwe iki. Ha iya. Rasaku kan cirigis. Oh, cirigis. Cirigis kok cirigis. Cirigis menyang. Dawuh Sundarawati justru itu sebagai pamecut kita. Adhe kudu berjuang mbelani Ndara Pandhawa. Yo ya. Iki didum. Didum piye? Gareng ning arep nantang Durna. Oke. Okay. Aku ning burine Durna ngenteni demite le metu. Nek demite metu tak cekle. Ning kowe nantang Durna. Oke. Okay. Aku kowe ngenteni dul desa. Waduh men to, Tru. Engko nek demite mlayu ngidul. Loh. Ora. Langsung tok cekel. Ki demite kudu kecekel. Siap. Om berangkat yo. Begijikan kaya wong edan. Tekan kene nek ora iso ngajar Durna, wo! Bumi langit tangkep. Sempak. Sempak. Ai. Wat, wes ya. Wajib kono maju. Nak candak tangane sedunke nyek jengkol diajane tuwek. Glayar, glayar. Candak sirahe dunke antil nggon pilingan nganggo dengkul diet glayar glayar. Ayo nek pancen kowe wani maju regane ati. Oh iki mergane ing patimu ala sewane darat sewo kewi sudah keluar, sudah keluar. Halo, sudah keluar kok diem saja, tidak bergerak. Ayo kowe arep ngapa? Oh, telat ora. Iu. Ngandel ora. Lah Petruk ana kok kan meneng bahaya turu. Ya tak buandem saka kene. Halo. Oke. Oke. Sempak.
Candi asirae seti buake lingot tau gujluk iki merganing pati mulu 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 mulu. Yai iyo yai mati derengan. Aku wis mbembedhek nenek nganti konangan ponokawan ngerek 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 kaya uripku. Wah dalah kekacandak BBB truk mula aku untung aku iso ucul. Iki nek ora mlayu ngrekoso aku nang kene wae. Mampus lu. Aduh mati aku nolok kareng. Aku jenot. Colke. Nolok kareng. Nolok kareng. Aduh. Nolok kareng. Ngapa? Nggak tak malsu suara bareng. Nggak tak malsu suara aku apa? Suara ini sinon Prabu Ndorowati aku apa? Kok aku harus ngapusi karena aku? Nggak tak malsu. Nolok gareng. Wih lawan ini noto aku. Ngapa? Wih harus ngewangi durno. Eh orang. Colke, nolo gareng, coba to suarane saka ndi, nolo gareng. Oh, sinuwun. Bekti kula. Wong edan ora. Kula nyuwun pangapunten. Piye sapa kok pakartine kados ngaten? Nggih. Iki apa banyu anget? Aku ora minggir kok kena ya. Wong tuwa nguyuh sak nggon-nggon. Ambune. Wong edan ora. Semar iki. Pun kula elek kelian. Kula gaweke kalen-kalenan. Kondur. Nggih. Kondur, mangke menawi ngantos kuno kawan menika ngamuk panjenengan malah cilaka. Kula nyuwun pamit, nggih, nyuwun pamit. Bapak-bapak kok
aku njaluk ngapura. Njaluk ngapura dengkulmu atos. Kowe demit kurang ajar. Kowe anak buah dari Durga. Iya, Betruk. Jenengmu? Aku Kupulunggana. Iki sing sok ngentekke kutuk iki. Aku ora doyan kutuk, Bagong. Ora doyan kok nyatane ilang terus. Kuwi jane sing nyono aku. Eh, kowe. Semanggian ora. Aku njaluk ngapura-ngapura dengkulmu atos. Wargae kuwi sunane Ndara per anu Pandhawa. Ayo. Ayo kecekel Panakawan demi to ora iso ilang kowe. Ora iso ilang. Ora iso ilang. Kowe ora iso ilang. Ayo, aku kapok tenan. Aku kapok aku. Aku kapok, kapok, kapok opo? Mangkrake. Semangat. Oh, mangkel. Asin sampai tasya sih saya. Iki dan nutu ineng meripate demi cek tinggal lunga. Sungkan. Aku siapa orang ngajakin aku lewat di Tolibara. Aku jaluk semua saya kurang tahu di sahur. Aku sing utawi santai kok aku sing dutangi kok kerawat. Hai. Mangkelake semua. Cah kok kaya ngene lho. Yo seneng. Mangkelake. Hey. Wong edan kabeh. Lah wong kaya ngono. Apa jine? Anggemmu kaya apa? Demit kaya ngene ora bakal iso ilang. Aku nek iki kulino ngoyak demit ae. Ayo, ayo kaya ya tro. Ayo. Ngene. Ora kaya ngene. Ora bakal iso rampung kahanane. Endo we. Endo. Eh, we. Lho, nanti jemene ambilang kowe karo aku turu kok. Ora. Wah, becari Durga ngabla-abla. Alah-alah nganggo Durga banen. Kakang Semar, gatekke yo lek yo gatekke carane mainke Durga ki ngene iki. Kakang Semar, pariem pariem jenggol aku njaluk mati ning para Pandhawa Kumbala geni bali iya kakang ya ora gelem bali tak kulhu bali Karacanaha ayo tak teruske ora kakang ora panas kakang panas panas ya mulai. Mulai iso ngestake dawuh kakang. Batobret-obret. Gilani. Dewa kok suwek. Ora kuat tuku clonoho. Aleman tuwekan kok nganggone kaya saringan tahu streaming betul-betul
kaya suket di streaming. Bali. Ngendikane Kanjeng Yang Wiyasa, wong urip nang alam padhang ngono kudu bisa gayuh tentrem lan ayem. Ya mung senajan sak limah pengendikane gayuh ayem lan tentrem makmono nanging ora gampang nggih. Kudu iso nyingkirke rasa panas bareng. Kudu iso meper mubal babaling nepsu. Kudu iso meper marang kanepson, luwe-luwe kudu tansah sumanding kelawan sabar lan ikhlas. Yen wis bisa ketemu lawan sabar lan ikhlas, sayekti bakal manggrih ayem lan tentrem. Yen wis manggih ayem lan tentrem, bisa ngrasake kamulyan sejati kaya para Pandhawa. Ah, mugi-mugi ngaten. Langkung prayogi. Nadaripun sederek kula Ibu Veronica mugi-mugi sinengsen dening para ingkang sami meresani wonten pundi papan. Monggo sesarengan nekseni bile sampun luar dalu penika, Ndara.